تعبدون وما كنتم تكتمون. Qalu padha matur sapa malaikat ikraman kelawan bil azmi kelawan atas. Subhanaka moho suci panjenengan. Itu benar tegese tobat kita ilaika maring panjenengan dari kalkoli semono ucapan. Iki paling apa? Ada jikalu fiha menyufsidu fiha wa yasbikut. La ilma orang-orang ilmu orang pengertian iku mujud lana kedui kita ulama kecuali barang alam tak ingkang sampun maring ngertos panjenengan Allah nahi kita. Aywa innama qalu tegese setuhune padha ngucap sapa malaikat ada jikalu fiha mayusidu fiha. Di alam Allah Ta'ala karena maksudnya Allah Ta'ala Allah A'lama itu paling ngerti sama Allah belum dengan para malaikat berika A'lama berika berika yang menggunakan asma faka'anna menggunakan menggunakan malaikat kau bodoh mengucap sama malaikat innaka sebenarnya panjenengan alam ta iku barang lepas panjenengan naik kita annahu yang sebelumnya mau lawan annahu aslinya makhluk utawa apa Bani Adam yusiduna iku podo gawe kerusakan sapa Bani Adam fil ardi dan bumi wa yasbikuna lan podo ngilekno sapa Bani Adam adima ing berdetik fakulna mongko matur sapa kita lakaman panjenengan Allah taj'al fiha mayusidu fiha atas alu apa terdados no panjenengan fiha dalam arep man ngurusidu kang rusak sapa wong fiha dalam arep wa amma hadal asma'an kum tayyiblah kira-kira jeneng fa inna kamu sumban dengan mana lampa itu lapar tos panjenengan nek kita kaifiyatah ing toto corone mu asma fa kaifa mun koyo apa nak lamun dadi sapa kita mu asma inna kasbune panjenengan Allah antang panjenengan al-aliyu udan ingkang maha pirsa ayat pesin ayat alladzi la yakhju ayat alladzi la yakhju tegese kang ora metu an ilmu hisane ilmune Allah syai'un apa suci al-hakim untuk dan ingkang maha bijaksana ayat al-hakim tegese kang dan ingkang menghukumi ingkang maring kebijaksanaan usul anti maring ciptaane al-hakim. Kala dewa supaya ta'ala Allah ya Adam wa Adam ambi dari ta'ala sapa sira malaikat aku dikesene kaya kabar sapa sira malaikat dan malaikat bi asma'ihim kelawan pira-pira jenenge al-musamma al-musamma yang pira-pira semesti kaya jeneng. Falamma ampa mongko nalikane kaya cerita sapa Nabi Adam wa malaikat bi asma'ihim kelawan pira-pira jenenge al-musamma mufassalatan halil terperinci wa bayyana lan jelasno sapa Nabi Adam malaikat ahwal kulir ing kondisine saben-saben suci lan musamayati bae sing pira-pira barang semesti jeneng wa khawasihi lan pira-pira kekhususane kullin minal musamayat wa kami lan pira-pira hukum kullin minal musamayat amu ta'alluq kang berhubungan bil ma'ani kelak bil ma'asyi lan pira-pira kehidupan wa ma'ani lan pira-pira lan pira-pira panggonan bali kala dewa sapa Allah sapa Allah ta'ala lan maring malaikat mubikhan halim ngalek-ngalek utawa ngelak-ngelak alam aku apa to ora dawuh ingsun Allah laku maring sira kabeh para malaikat ini sedaya ingsun alam iku pirsa sapa ingsun wae besamawati ing pira-pira kegambane ing pira-pira kegambane malaikat pun adil ing alam tegese pirsa ingsun Allah wae bama ing kaitan barang ora ketok ibadah ya mung kang ana apa mau mafi ma'dul kan sama Tuhan wa alamu lan bersa insun Allah ma'in barang tubduna ingkang podo nyetana sira kabeh ingkang biduna tegese podo nyetana sama sira kabeh ning kauliku
saking ucapan sira kabeh rumahan anda jbalu fiha ila akhir. Wa malam barang kuntum kang ana sapa sira kabeh tampung menawi padha nyimpen sapa sira kabeh. Ayo minus iku annakum akhir kau bil khilafah. Ayo minus iku tegese saking Mondo aras-aras sira kabeh anakku mondo saking ngaku-ngaku sira kabeh anakku mesti sira kabeh akhir kok kula sebulan bilhilafati kelawan menguasai walau ada tanah asyafi sebelum asyafi Ibn Abbas dan Abdul bin Abbas bin Mas'ud dan Abdul bin Mas'ud amal dari jenis yang terkesan di bawah kita alam mantuk dunia melalui Allah Ta'ala pada mantuk dunia. Kau ibu ucapan para malaikat hatta selalu dilama itu sedikit. Bagi kau hilang kelaman dari Allah waman kuntum tak mumut mah itu barang asal kan rahasia nabi Yesus apa itu sebelah sini ayat Yesus menangkap beri bahasa itu. Bagi Allah yang juga rasanya dia tahu rasul sesuatu Yesus. Bagi langgar tidak menurut lama mengenai dari Allah subhanahu Allah ada nabi Adam. Rohat mengkompensasi memperingati al-malaikat atau sebuah burung malaikat. Kalau kan yang kejadian untuk ciptaan anjing dengan gaul, maka lu mengkompensasi atau sebuah malaikat. Dia pun masyarakat. Apalagi kalau guna hal illa kunna akrama alaihi min bahaya dari katamu. Maka lu mengkompensasi sama dia pun jika orang mau membantu akan bersama sama. Maka yang kamu ke orang dari itu, sama buat guna pengeran itu, khalqan yang sejuta dilakun atau coba orang kita. Akroma di kulo mulyo, ada ini dengan tersebut masa menunggu dengan sakit masa. Pada utari ucapan liyakun masa afala yakhluqu guna khalqan illa kunna akrama alaihi. Alladzi membawa katamu kamu menyimpan sebuah malaikat di mana. Ketika pacapak tadi itu, memang jenengan kula ini saya bilang. Termasuk sing medeni niku mungkin teng alam kubur niku jenengan kula mungkin ditanyakan kalau Allah bakal ditunjuk oleh malaikat enggak. Itu memang termasuk seperti ini. Tapi pada intinya awal-awal malaikat itu dikapak-kapak dibanding manusia. Itu pertama kali dimuncul kali Bismillah. Itu malaikat itu dikalah kali Bismillah. Dikalah kemuliaan kali kalah kali sing jenenge menung. Terus begini ketika para malaikat itu kepingin lepas, bahasanya kepingin lepas karena janjinya malaikat itu bodoh tidak. Allah nyetak nama pemawan itu pasti sampai besok sasaran. Nah ketika Allah dawakan inni ja'ilun fil ardi khalifah, terus ternyata ini ceritanya kan ngoten. Terus pertama kali sing diturunkan jatuh bumi itu apa? Jin. Nah setelah jin bakar apa dosa-dosa anggar biji Allah terus orang malaikat sing waktu itu dipimpin kali iblis, tapi jajan julung iblis waktu itu. Terus mikir, sing jin akhirnya disingkir sampai apa? Teko pikir disengkur sampai tembujuk-bujuke untuk barang pun alhamdulillah sing jenenge iblis niki karena iso ibadah saenake dhewe ya kepengin nang bumi kita langit terus swarga kita swarga niku duwe rasa luwih apik di antara sekian ciptaan Gusti. Nah, karena orang dia itu berpikir bahwa bumi ini belum berkali dikuasai kali Gusti Allah dalam itu ternyata bodoh. Terus dengan pulau kadang-kadang susah, gitu.
pengalaman mawon. Biyen niku koyo rata-rata. Wong niku sing cara ketoke hitungane menungso menang. Memang sering kali dikalahno kali Gusti. Ketoke menang. Biyen kok kaya sing dadi Pak Prabowo ya. Nek sing dadi sinten ya sebisa apa setengahnya kata itu. Jadi menungso niku kadang-kadang kok menungso sing menang iki, tapi ternyata sing tidak ada betul. Ya, semuanya makhluk Gusti Allah sering kali Gusti Allah digodol-godol. Jadi koyoke pengen tahan, tapi Gusti Allah bersangka. Ya memang kadang-kadang dia sing cocok, orang sing cocok. Tapi sering-sering kali ngoten niku. Memang sering dapat seperti itu. Cek nopo menungso cek sadar, cek sadar bahwa sak piro karepe menungso ora iso ngalahno kehendake Gusti. Kadang-kadang ngoten. Wah iki minggu kemarin, wah dagangan itu akeh. Berarti kuwake malah ora. Ora dino minggu gawe didik mantek. Setelah dengan kula terus minggu balik, tapi tujuannya sebenarnya bahwa dengan bulan ini kan sudah cek gelem ikrar lagi ngaku bil azzi kelamaan. Terus barang pun akhirnya kalau subhanaka la ilma lana akhirnya buat Adam dipun paling ngertos karena jenenge macam-macam barang sing pun diparingi ngertos karo Allah Subhanahu wa taala. Dan malaikat baru diparingi ngertos kali Gusti. Terus janjane menungso kali malaikat itu pinter budi. Pinter budi. Pinter menungso. Untuk menungso itu iso Pak. Jadi malaikat itu bakal ngitung duit. Mulai kira paling cilik saya. Memang atas sampai lihat malaikat itu keluar. Menungso itu Masya Allah. Dalam hitung-hitungan jeli betul kan begini. Mengenai bulu ya, hitung-hitungan jeli betul. Hitung-hitungan belanja wah betul di semene, udah di semene. Juga saya ketemu soleh pirang-pirang. Kalau malaikat bangun belanja ngeluh. Masa ngeluh. Kan menungso itu dibanding kelebihan kali Allah kali apa iso ngalah nama malaikat Gusti karena pun dibanding terus jeneng barang sing pun dibanding terus kan Allah Subhanahu. Nah cuman saya ini ngoten saya malaikat itu begitu pun napa ngertos kalah langsung apa subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul ngaku datang Allah Subhanahu wa taala bahwa boten wonten sing paling entos kecuali Allah Subhanahu wa taala. Qala ya Adam anbi'hum bi asma'ihim falamma anba'ahum bi asma'ihim qala alam aqul lakum inni a'lamu ghaibas samawati wal ardi wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun. Terus akhirnya Allah dawuh mustaqanda. Nah, itu harus dat sing paling ngerti barang sing ketok ambil sing ora ketok barang mundi langit ibu-ibune kangge Allah kabeh niku boten terus sing lepas saking ilmune Gusti. Soale menungso iki sampai kapan iki. Sejare nggih pesawat, gawe nopo teng dhuwur munggah ngeliti sak bakal mari. Karena ora iso meliputi ilmune Gusti. Balik dibahas nanti. Ilahukum ilahu wahid la ilaha illa huwa rahmanur rahim. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man alladhi yashfa'u illa bi'idhnihi ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi syai'in min 'ilmihi illa bima manusia itu bakal iso ngentekno ilmune Gusti. Lah sing dikenteni manungsa ilmu diwasa barang sing dikersakno kali Gusti. Sampai ini Nabi Musa itu mati Pak. Nabi Musa nanti matur jeneng Gusti Allah. Gusti jenengan nek maring rezeki teng ngene makhluk sing pun jenengan ciptaan kados napa. Allah lek dhewe sang sebelah ngono watu. Nggih.
pecah dan pecah. Pecah meneh, pecah malih. Sampai dadi paling cilik. Pun barang paling cilik dipecah malih dadane penjulune ana napa? Kewan. Bayangake nggih. Dadi watu sing kados ngoten atose. Niku teng jerone tesih wonten kewan. Lha Gusti Allah niku mboten lali. Nyatane ya anake, ana bojone, ana supaya wong jenenge wong kewan pirang-pirang teng jero. Wah, jenenge dadi menungso semene gedhe nek iso turuti kabeh rezeki ya. Gusti Allah niku kewan sing teng jero watu niku mboten lali. Nggih. Kabeh diparingi rezeki kali Gusti. Musa langsung juga wong panggil. Makanya Nabi Musa itu gelem ngomong-ngomong Islam karena nampung kali mubah juga ada yang sering dijauhi kali Gusti di menungso wedi ambil rezeki kujar kuyul ya ini kemat terjuru hatu ada ngompres bah orang iso ya ada nang pasar ini ya ini kumawan tetap dipanggil rezeki kali Gusti menungso wedi rezeki selapas ya. Wa ana matuduna wa ma kuntum taktumun napa mawon sing jenengan ketok napa mawon sing jenengan simpen iki kan diri Gusti Allah padha mawon ora ana beda terus ya Allah jenengan kula niki barang sing disimpen sing ora diketokno kalih temen manungsa kalih barang sing diketokno sing diomongno sing dilakoni niki kan diri Gusti Allah boten wonten beda. Nah, para malaikat bantu niku ya jenenge iblis niki maknane sendiri hasil niku janjane istibtanikum annakum akhiqo bil khilafah. Terus niku waktu niku nyimpen bahwa koyo-koyo ini sing paling berhak menguasani bisa disimpan asal diketok apa atas alufiha mayufsid fiha wa yasfikun wa ilkunna lanalikane dawuh insya Allah dan malaikat di maring para malaikat usjudu sujud sira kabeh li Adam marang Nabi Adam sujud dan ta'zim iki rata-rata nggih kafir niki nafsine napa sing sujud dan khinain masih sujud dan ta'zimin lawan sujud negumno mulyano li Adam marang Nabi Adam menwali wadul jabah saking tompo deket baduk alal arti ngatasi bumi Pasal jadu mongko padha sujud kabeh ila iblis kejaba iblis abah moh sapa iblis an alhamdulillah saking perintah Allah mustakbar lan gemedhe sapa iblis ai ta'alu mati kesing rasa agung sapa iblis ane sujud saking ninggal saking sujud di adam wa kana lan ana sapa iblis minal kafirin wis nasa pura-pura sing kafir ai soro tegese dadi sapa iblis minal kafirin wis nasa pura-pura sing kafir bi ibadihi kelawan moe iblis alhamdulillah saking perintah Gusti Allah wa yuqalu lan didhawuhi padha inna iblis satune iblis khinas tawalahu nalikane ngikutno iblis beribadah dengan ibadah karena sapa iblis munafikon iku wong sing munafik kafiron kafir. Wahada sujud utai iki sujud karena iku ana apa sujud qabla dukhuli Adam dan sadurunge mlebu Nabi Adam al-jannah dan swarga. Walau ya lan riwayat apa riwayat anak Bani Adam sedune menungso. Usul jinni iku sepersepuluh jin. Wal jin utawi jin wabano Adam lan pira-pira anak keturunan Nabi Adam usulu hayawan bari iku sepersepuluh pira-pira hewane daratan. Wahaula utawi kabeh kulluhum kabeh usulu tuyuri iku sepersepuluh pira-pira manuk. Wahaula utawi kabeh kulluhum kabeh usulu hayawan bahari iku sepersepuluh pira-pira hewane lautan. Wahaula utawi usul khayal bahari kulun yuskabne haula usul malaikatul ardi iku sepersepuluh pira-pira malaikat bumi al-wakalina ingkang dipasrahi kabeh pihak al-ard wa kullu haula utas kabeh ikhlas malaikatul ardi usul malaikat sama dunya iku sepersepuluh pira-pira malaikat lan bumi wa kullu haula utas kabeh ikhlas malaikat sama dunya usul malaikat sama iku sepersepuluh pira-pira
malaikat terangan asalnya. Wa ala hada tertib dan yang atas lebih utusan urutan ila malaikat sama sabiah rumah kemarin malaikat langit sing sapi itu semal pun rumah kota sekabiane fi muka pada di malaikat fungsi iku ing dalem bandingane malaikat sing luwih sing dasane Allah Subhanahu wa taala. Masya Allah. Terus ngeten iki Imam Nawawi nyeriusaken bahwa wa in qulna lil malaikati isjudu li adam fasajadu illa iblis aba wastakbar wa kana minal kafirin. Ketika Allah mutus datang para malaikat, kabeh diutus sujud, maksudnya sujud datang sujud lakukan. Ini tidak baik dari memahami, baik lewat ucap. Terus ngerti. Ini kalau terangkan sekecil. Sujud niku sing paling bahaya nang liyane Gusti Allah. Niku lek pun dekek sing jenenge batu. Pun sewu iki. Ilman Nawawi kali Imam Rafi'i itu kan berbeda. Karena lek Imam Rafi'i dawuhaken sujud niku jenengan umpama nggih jenengan sujud tanganmu ora nemplek usah mau. Karena yang penting sujud niku bentuknya adalah wadul jabhah dekek bah. Tiba-tiba jenengan ngomong sujud wis tangan tidak tenang. Pokoknya soal ini, pokoknya soal. Utang sujud ini, sak mana? Cara Imam Rafi'i. Karena apa sih diarani sujud itu adalah wadul jabhah. Nah, Imam Nawawi kan buat dari siji nomor dekek, lungguh dekek apa tangan, lungguh. Berarti pun telung gitu. Mana ketambahan nomor jengkol, lungguh. Mana dekek nomor ujungnya sikil, gerijine sikil, lungguh. Itu baru diarani sujud. Nah, cara jenengan lagi. Kunane kuno. Niku lek jenengan ningali cara kerajaan biyen. Sing pokoke sujud wis wontene kok ora tengene rajane bungkruk-bungkruk terus tawa. Pokoke sing penting sirahe wis. Sebenarnya kok gambare. Terus makanya niki dipun tambahi kali Imam Nawawi sujude malaikat itu min ghairi wadil jabah. Dadi ora sampai ndekek napa bani. Nah akhirnya ketika diutus Allah mengatakan boten pun fasa jatuh bila kabeh para malaikat pun kecuali napa iblis apa wastakbar wa kana minal. Makanya ini saya mungkin jenengan itu masih urung gelem lakon. Iku aja sampai muni moh. Aja sampai muni moh. Ayo nang masjid moh. Wis bahaya, wis muni moh bahaya nggih. Jadi meskipun urung iso makoni, iku aja sampai muni moh. Karuban ayo nang kafe moh, ngono itu wajar nggih. Jangan masjid, ayo nang masjid. Yo insyaallah lah. Kapan-kapan pun melok ngoten ya. Aja sampai muni moh. Wis muni moh itu bahaya. Terus iblis niku awal-awale iki aba wastak moh niku piye. Bahkan minal kafir. Nah niku wonten riwayat dari Imam Nawawi baru ya anak Bani Adam. Terus menungso niki janjane mboten sepinten kathah, Pak. Mboten sepinten kathah. Karena menungso niki 1/10 napa jin. Makanya nyuwun sewu. Alhamdulillah betul. Menungso kali jin niki lek cara dibanding menungso niki mek 1/. Karena dia Pak. Menungso kan ono sing mati iki betul. Wujud iki matine ngenteni napa? Lumpuh tambah ada. Tapi masih yang ngoten jin niku semonten kakake tetep mek jumlahe 1/10 hebat sing wonten teng darat. Jadi saya ingin lebih krasa bahwa jenenge menungso ambek kucing mawon di kucing. Itu jajan itu saya Pak.
Menungso pun dia anak iso 10 barang ayo sak bulan termasuk sak bulan. Iku lagi haram. Kucing itu kan biasa. Kucing di mana sih ciluru itu kan pada pantas. Kucing pada mana itu mesti pirang. Terus king niku mawon pun ketara bahwa menungso niki janjane nek menungso niki mek napa 1/10. Jin niku 1/10 khemane Gusti. Sing niku kula matur sampai ana sing njero watu. Sampai ini wong sewu niki bagaimana ini soal godhong kadang-kadang ono kewane pirang-pirang nih. Sentro tiba yang ngoten mati malah manah ra karuan iki. Allah Subhanahu wa taala dan bagus. Lah kewan sing wonten teng daratan iki 1/10 jumlahe napa manuk. Manuk itu jumlahe akeh, macam-macam manuk. Alam jenengan kula rasane ngitung nggih. Situ era di rumah dia. Nah, manuk semua wonten kathah niku 1/10 kewan Gusti Allah sing wonten teng lapangan. Terus segoro malah luwih akeh. Luwih akeh. Makhluk Allah ciptaan Gusti Allah teng laut lan lah semua kathah makhluk Gusti Allah teng laut kabeh niki mek 1/10 malaikat sing disanep karo Allah teng bumi. Disebut nani roket ate sing tapi iki pun jelas dene bendina nggih. Cuman saya ini gak patek akeh penggalian. Mungkin soalnya amal itu dicatat di dhewe ya. Kayak Facebook, kayak ya, saya ini modelnya mau ngaji di foto. Kalau malah seneng kalau nggak sekali jenengan ya. Mulai so HP ya, dolar sing beli HP ya, selalu takut. Saat itu usumin, tapi diingatkan ke malaikat, selesai catat di ujian, kok cek laporan Gusti Allah di Insya Allah. Nah, sebetulnya malaikat semua kata di pasar bumi ini 1/10 malaikat sing disalap kali Gusti Allah dengan langit sing paling gede. Malaikat sing celak kali ini bisa terusin sampai satu itu 1/10 itu sampai mungkin sing langit satu itu bandingnya kali malaikat Allah ikan nopo betul sing dasarane Gusti. Terus Allah menyertakan makhluk semua berkata kabeh niki boten nonton sebelum saking napa kersane Gusti Allah boten nonton sebelum saking pengertian Gusti. Sumakulu haula usul malaikat sarati al-wahid min sarati qatil arsy alladhi adaduna sittu mi'ati alfin tuluku li sarati wa anhu wa sampuhu Ila kubil di as-samawati wal ardi wa ma fiha ma bainaha fa innaha kulluha takunu syai'an yasira wa qadran saghira wa ma min miqdarin wa qadaman illa wa fihi malakun sajidun aw qawmun. Terus itu sampai nanti sampai teko arasy Allah Subhanahu wa taala itu pasti wonten malaikat sing modele ngoten niku lek gak ngadeg yo rukuk yo sujud kabeh niki nyucikno Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah. Iki kulo wis perlu iman atau mawon surat perlu detail sing kados napa. Sing penting kulo perlu mangertos bahwa kabeh niki nuduhno keesaane Allah Subhanahu wa taala. Lan nuduhno keagungan Allah Subhanahu wa taala. Wa qulna ya Adam uskun anta wa zawjuka al-jannata wa kula minha ragadan haythu syi'tuma wa la taqraba hadhihi asy-syajarata fatakuna min adh-dhalimin. Wa qulna lan dawu insun Allah ya Adam wa Adam uskun manggon sapa sira anta yusira wa zawjuka lan sira Hawa arban sayyidah Hawa manggon al-jannata ing swarga wa kulalan makmu sira loro minha saking jannah aklan kelawan dan kelawan makmu dan enak awasian tegese kang jembar lagi dan kang enak hai susi itu maknu sekiranya ngarepno sapa sira loro
Ai asyad maka dan tegesi ing dalam diri panggonan arep tu mangarep sira loro minha saking mau jenah. Tapi wala takroban ojo cedek-cedek sapa sira loro hadis sajarah ing kelah. Ruyan riwayat anak Abu Bakar bin Siddiq Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu sa'alamatun sapa Abu Bakar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anis sajarah saking fakola mung dewa sapa kanjeng iya utawi mau hadis sajarah as-sajarah itu iku al-mubarakatuh kang diparingi berkah. As-sumbulatu engkang sumbulah itu sing duwe napa Pak uwit napa maksudnya napa duwe batang wa mujahid lan dengan saking mujahid bapak kata iya utawi mau asajarah atinu kubatin wa Yazid bin Abdullah dan Yazid bin Abdullah iya utawi sajarah al-utruju iki maksud jawaban utruju jeruk. Malah ini kadang-kadang ulama harus macam-macam. Bisa buatan problem apa? Jeruk. Gara-gara ini. Wa alim Abbas dan saya Abdul bin Abbas. Dia mulai sajarah ilmi. Iku ide pengertian. Alaiha min kulli launin mafadil. Alaiha yang atasnya mau jenah. Min kulli launin saya saben-saben. Rupo, wafandin dan saben-saben. Macam-macam. Nek kowe jujur ini kufataku nama berdana sapa sira loro ada Muhammad min al-ghalimin nasi promosingan. Ai fatasira mung dadi sapa sira loro min al-ghalimin nasi promosi bahaya kabeh. Bahayana li ambusi mimma maring pira-pira awak sira loro. Wa yuqalu lan didawn apa dawu. Manil ladzi wada'u amra ta'ala fi wali maulidi. Minalladzi wa yuqalu lan jeneng minal ladina kusna saya wong akeh waduh kang padha dekek sapa alladzina amru wa ibrada Allah kan Allah fi wa limudi dan menjadi panggonane amr. Fatakuna min abadi tesahipun Nabi Muhammad alaihi salam dipun panggilake dhateng swargane Allah Subhanahu wa taala dilengkapi kali Gusti Allah rupane dibanding gandengan seperti Sayyidah cuman kali Allah tersuwagi itu Nabi Adam dipun bani kebebasan sak bebas itu sampai aku sak senengmu disitu karena orang masalah kecuali wala takbahanis dipun paling larangan setunggal ngeten lagi di menungso iki sifate ngeten iki dikek ana kebebasan pira mawon mek dikek larangan situ niku angel itu kekal nakut, dua pemanen kok nyuwun sewu, kados sakniki larangane pirang, sampai saat ini sampai sepeda motoran kalau sandalan jepit, terus buat kakek larangan, ya, terus kakek larangan. Makanya Pak, semakin kata aturan, itu justru malah semakin kata pelanggaran ini. Jadi menungso niku teng swarga niku biyen kali Allah paling kebebasan, jak bebas-bebas. Mek dikai larangan setung kelaku. Mulane jenenge dadi wong tuwa aja kakek larangan ya. Mas, kalau ini Mas, kalau ini wis malah dikerjani kabeh nggih. Wis menungso niku sifate ngene iku. Dibebasno dikai larangan situ. Iku isih diterima. Dan saat ini nyuwun sewu Pak, wong ngarit kok ora oleh sandalan nek ngarit, ya semua rata kabeh ya. Wong ngarit kira-kira cuma sepatu mantut. Semua rata kabeh mungkin. Harus sebelah kabeh ngoten. Alasan terus nopo? Timbul saya kepengin timbul sapa? Ya jadi alasan nopo? Timbul kok jalan. Ya kabeh timbul yo mesti lawa. Tapi sing kepengin timbul sapa? Rafa sebagai ibu, masa sepeda kepengen anak-anak terus nonton lagi, jangan tenang, tapi ini bentuk saat ini pun sifatnya dibebas, no sang bebas, dikei larangan situ, itu sekolah, bagaimana kalau tadi larangan bilang, dibebas no kalau sakar muda, ibu semua wes, juga jempalik, jengkulitan sakarmu.
Ate jaher wae wis makmen kabeh dibebasno kali Gusti. Mek timbali ngelawan sing bala tak perubahan is wonten sing dawan buatin, maksud dawan la celuk, maksud itu dawan macam-macam. Nah, ini sing jare kula iki wae apa sih sejarah ilmi. Terus Dewi Abdul bin Abbas niki wit niku mesti sajaratul ilmi. Terus tembiku dari Abdul bin Abbas niku wonten napa alaiha min kulli launin wafat. Terus juga niku mengandung ilmu-ilmu sing disalamkan Allah Subhanahu wa taala, macam-macam ilmu wonten dhateng Gusti. Nah niku napa sing dinunggak kalih Nabi kalih Allah Subhanahu wa taala. Jadi Allah naik kue wali cedek-cedek itu fataku mungkin jadi Nabi Adam termasuk yang sebelum atau sendawakan dalam itu buat usek firman alhamdulillah firman di mahali mereka perintah Gusti Allah buat tentang bangunan ini. Fa'azal luma mengkemeleset rumah ingkar nih Nabi Adam sama asyaitu azlah tegesi meleset rumah ingkar nih Nabi Adam kala iblis sesama iblis anha sang suatu al jannah tersebut wa qala hamzah bi alif al batasah wal baguna bi alif batas tiga dan solusi fa'azal lahu wa dan apa bi alif al fazalah fa'arujah mengetakno coba iblis rumah yang karun Nabi Adam Muhammad mimma sing bareng kana kan ana sapa Nabi Adam hafi ing dalem omah eminar wa dibene saking keenakan waktu lan insyaallah Allah Nabi Adam bareng hawalan iblis itu muncul sira kabeh misalnya untuk muncul lewat angin dari bumi fahab atau mau kemudian Adam sama Nabi Adam sarang dingin yang angin Hindi terus buatan daerah Sarandip itu daerah India ala jabalin yang atas gunung Yukolu kan diucapkan langsung Jabal Mawar atau Gunung Mawar ini nang India saya menunggu dari ini wahabat akan mudin hawa suatu nabi hawa bijidah kelawan jidah saat ini apa jangan tidak umroh atau tidak haji nanti ngatur terjidah iblis dan mudin sama iblis bibillah min a'mal basrah masya Allah ini kali ini tergini lagi jadi sampai saat ini mau saya basrah atas basrah boleh daerah Irak ya aku pada lele geger bikin pertama kali ini iblis itu jujur boleh ya wah ada gegeran ya terus jadi gegeran belum teman dorang tapi dia jauh menawari maksudnya kan perlu untuk teman apa goro-goro ini niku kok sampai saat ini kalian model piye atas ganti presiden terus geger mereka dia harus geger terus gini iblis itu ya cikal bakar itu cikal bakar seperti terus kalau Allah Subhanahu wa taala barang penonton akhirnya diusir kan cuma bedanya mana mungkin Nabi Adam dari Sayyidah Hawa ini diusir kalau Gusti Allah tapi apa digawani sangu rupanya digawani sangu dulu jaluk sepuluh dan Gusti lah iblis orang disangoni kalau Gusti makanya itu serupa sak soro-soro yang menungso niku ora koyo sorone iblis menungso ini bener salah tapi digawani barang sing dadekno benere menung lho iblis itu nanti bener piye mesti dicapik Gusti sampai kapan iblis ora bakal disepuro kali Gusti lha kok menungso kok napa menungso ora disepuro Gusti Allah iki jan kok aneh Pak karena apa medune menungso iki medun teko swarga medun nang donya niku digarani barang sing akhire iso dadekno sepurane Gusti aneh lah menungso ora oleh sepurane Gusti Allah niku napa lah jelas-jelas ora oleh sepuro niku iblis berarti ojo-ojo menungso ora oleh sepuro guru-guru wis katut dadi iblis tergen lagi di atas di semoga-moga bulannya sedih tansah diparingi ampunane Gusti tansah rahmati Gusti
perlu diyakini wa rahmati wasiat kulla syai rahmati Gusti Allah iku digawe ngemot apa ngono ora bakal tek kabeh bisa dimot kalih rahmati Gusti Allah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi hamdan wa fina kami masihlah ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa sultan. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ajli ya Maulana rafiqal khafi fi amrina wa ala sallallahu alaihi ya Allah. Allahumma allimna bima yanfa'una wa zidna ilman nafi'a. Allahumma allimna bima yanfa'una wa zidna ilman nafi'a. Allahumma allimna bima yanfa'una wa zidna ilman nafi'a. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-'afwa wal-ghina wa nas'aluka ya Allah an taj'alana min ibadika as-salihin wa taj'alana min ibadika al-mu'minin wa taj'alana min ibadika al-muslimin wa taj'alana mimman ya Allah mimman yalqaka bil-iman ya Allah mimman ya Allah ya Allah. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربنا فآمنا يا الله فآمنا يا الله فآمنا يا الله. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولوالديهم ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك قريب مجيب الدعوة وقال الحاجة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.